Ya ilir-ilir. Ilir ilir tandur su miler kanca tani kang padha makarya katon lejar parine lemu lemu katon subur nyenengke hati kalis ing sambi kala iku panyuwunku si ing Gusti kawula kanca tani yekti dadi saka guru nagri uga bentengeng praja mbok senenge kanca tani yen nyawa tandurane awak saya awak longgrah seneng atine parine lemu-lemu palawija lan uga sawarnane katon subur kabeh tuwuh kang sarwa tinandur panyuwunku tinebekna saking sambikala si ing Gusti mugi-mugi lestari widodo sayuk
rukun rame-rame gotong royong kang dadi semboyane kanca tani saka guru tumrap negarane pagelaran seni beksan ing dalu iki makarya sesarengan kalian video syuting dodok media video syuting so kabioraken dening audio sound system mbok senenge kanca tani yen nyawang tandurane nyambut gawe awak saya seneng atine parine lemu-lemu palawijo lan uga sawernané katon subur kabeh tuwuh kang sarwa tinandur panyuwunku tinebena saking sambikala si ing Gusti mugi-mugi lestari tata sayo rukun rame-rame gotong royong kang dadi semboyane kanca tani saka guru tumrap negarane kapiyarsa kala wau menggah pasegan uyon-uyon manasuka pinangka suka panglipur dumateng sedaya masyarakat Desa Mlingo so tetangga patmonco desa ing wekdal dalu niki sami rawuh para kanca pandhemenang beksan tayub nggih ngaturaken kawilujengan sugeng rawuh nggih ingkang rawuh saking Telatan juga rombonganipun saking panjenenganipun Bapak Petinggi juga saking Sasana Agung Pambeksan kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lan sugeng ngunjuk napa dahar napa pasegan ingkang sampun dipun aturaken dening para kanca pramuladi utawi kadang panitia sedekah bumi wonten ing Desa Mlingo. Ugi ingkang saking sanes dusun nggih saking Matmonto Dusun tunggal dusun saking Guwa nggih sugeng rawuh. Ingkang saking Mojo saking Simo nggih ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng pinarak. Inti kalau dengan dalu kala wau niki sinegan kanca tani sabawane binarang keluarga agung seni beksan Rizky Laras. Inti kalau dengan dalu niki Rizky Laras makarya namun pun didhawuh tinimbalan dumateng kadang panitia
Kinen ngaturake rantamaning adicara langen beksan tayub ing dalu niki. Ing dalu niki makarya sesarengan kalian audio sound system Infinity. Bener ya? Aku nek kon ngeling-eling niki wira mekakat iso. Gampang nek nampani amplop ngono ya. Binarung audio sound system Infinity ingkang mijil saking telatah Jogja Lembah nggih. Jogja Lembah RT Papat RW 6 rumah saku RT 3 aku ora rumangsa tuku son kok iso. RT Papat RW 6 Desa Dukung Lembah Infinity Audio Sound System so kabiwaraken dening video syuting Dodok Media video syuting ngono ya Mas. D Production D Production so karaman kanca karawitan Rizky Laras ingkang mijil saking telatah Ndoro Payung Juwono. Pilih Dodok Media nika D Production ingkang kanthi alamat wonten RW 6 RT 9. 9 apa 10? 9. Nggih. Ya kok Lembah wae padha wae. Dalem ketuane Rizky Laras niku Bapak Eko Ucrak-Ucruk. Tukang ucrak-ucruk nggih. Sang yening para lenggah kakung Sumawana Putri sepisan malih ngaturaken sugeng raosa sugeng minarak wonten ing pendopo agung panjenenganipun Bapak Petinggi napa pasegan saujukan mbok bilih kirang nuju prana dhateng penggalipun para kadang ingkang sami rawuh mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Petinggi saha kadang panitia sedekah bumi wedal dalu niki ngaturaken pambedhahing nyuwun pambedhahing samudra pangapunten ingkang mawantu-wantu dumateng ingkang sami rawuh ing dalu niki. Sing yening para lenggah kakung Sumawana Putri traske wala adicara langan beksan badhe enggal kapurwakanan sarening Ibu Siniwati inggihipun ngadi busana sampun paripurna sawantawis malih badhe jengkar saking papan palerman utawi saking panti busana lumampah wonten ing sasana agung pambeksan ing dalu niki. Wih, ing dalu niki panggungipun di luar biasa. Luar biasa, biasa di luar. Biasane panggung nika rak mboten mereng mriki to. Merenge ngeten. Lah niki mereng rono. Iki cara riyin iki bener. Riyin dhisik wong digawe ini tarupe nggih ngoten niki. Nika. Niki tarup nggih ngeten. Jaman kula cilik ngeten iki. Sakderenge ana deklit sing ditaleni pring nika. Nah, nggih. Nggih niki panggung sewane ora mekakat iki. Watone pinter lengenyang ya ora dadi boyo pangapa. Semonten ugi Infinity niki ngoten. Nek ora pinter lengenyang ya aja takon dosa. Tunggale D Production ya kaya ngono kuwi. Padha wae Rizky Laras. Ora pinter le ngomong ya padha wae. Alah MC-ne lunyu cocote guys. Ngomong ae MC kok. Lah iya M niku modal C iku cocot. Jadi MC niku modale modal cangkem maksudnya kok iso cocot iki lho lah. Kang Palir gedhe-gedhe iki. Nggih, aduh. Apa meneh Kang Arifin kuwi bathuke kala misir mengkakat Kang Arifin. Heeh. Nggih. Aduh leren foto-foto ya dheke. Aji. Laren foto sih wis barno wis deloke kok. Jarno kok dalek metu ah. Parakno dukun, parakno bidan ora lek metu. Ha nggih, wah. Alah Dulkifli ya tutuk kene nah. Di awan nok kunir iki soto kene nok tempure rong dina rong bengi ra mule. Ke iki wong omah-omah ta wong seneng lunga tayuban. Iya. Nggih. Monggo kepareng Ibu Siniwati enggal sawega ing diri sawega ing gati supapto ing gati jengkar saking papan palerman utawi Banapati Busana
lumampah wonten ing sasana agung pameksan. Oh, dua lolo timun sigarane ayo bangun negarane gones jangono ning jangono